Nyapa? Wedi ya. Wedi. Wedi. Takut. Takut lah. Takut nopo? Lah wedi, rada maju. Nah, lah wedi iki nyapa? Mboten napa-napa. Mboten napa. Lah dek wedi. Ya tanganmu kok kenceng mentot diculne ngene lho, Le. Nah, ora nyapa to kok butuh utuh aku yo duwe kok. Nyapa lagi iki to dicedhaki banci. Nggih. Pisan iki? Nggih. Ya rada rene. Nah, tangane siap. Nah, Yo. siap gerak. Nah, omahmu ndi? Mas Pati. Lho, Mas Pati lho tonggoku no. Tonggone kuwi, tonggone nek Mas Pati. Mas Pati ndi ayo, durus. Mas Patimu ndi? Durus ayo. Ria, Taman Ria. Lok Oh, Taman Ria Gambiran. Nggih. Ngetanu ngalor. Nggih, Pan. Oh, Pandean. Pandean. Pandean karo gone anu apa kuwi karo SD. Tasik lurus. Terus lurus. Nah, kene kenalan. Ah, Omahku wes yo yo. Mas Pati. Padha